Ngkel kok kowe iki apalane iki jumungi kon sing nom dhisik kok malah aja sing nom sing dirit kok malah. Ya kan mau sampean ngomongi belah kene. Ya nang kene tapi kan dipilih mesti manggone nang kene ngarep ngrono Yo didelok. ngomong sing tenang. Ngkel nih. Oh, aku juga ora sabar lho karo wong iki. Oh. Kok oh kayak arep. Oh, wis. Masak. Wis masak. Wangi ngarep wong wedok wis ngomah polae kaya mbuh apa enggak? Wis wong wedok nek demi wong lanang senengane iki. Gak tukaran ki. Kok wong wedok ki nek demi wong lanang mending bantah apalane. Ya sampean kenemenan wis direwangi. Wah iki ngomong sebelah kono sing tuwa-tuwa ya aku wong wedok ya ora roh. Ya mudeng wayahe. Suket ki aja sing ya ngomongmu belah kene. Bantah terus demen ora tau meneng. Ora wedi mbok kono ne. Nah. Ora wedi. Urip sampe.